this dough, she gonna fucking expand. I can't even flex, I don't even got one band. Push up on the gas on the fucking Iki wong loro minggu iki ya dolan Cak. Minggu-minggu ora dolan iki lho. Wong genah ra bayaran kok Kak, kerjane ngene Mitra Sangit ulati-ulak klirik, ora dibayar, kesel kabeh kok. Gila put, kowe ora dibayar ini Mitra. Wah, enggak roga. Akar iwani lho wis kasanyar, katok anyar lho. Rondine 1 juta. Ya Ran. Ben ya to. Jane kerjane karya Wibowo iki apa-apane anyar. Duit 1 juta iki karo ngendel cempe. Iya. Cempene sapa to? Ya cempene Pak karya Wibowo ta, Bro? Wibowo. Kok bawa ingenane cempe. Yo ora lingane cempe to. Ben dingai cempe kira. Ji. Kok cempene Pak Karya Wibowo di colongan piye yo? Ngene-ngene. Masuk kuwi. Ngene-ngene cangkemmu kuwi kaya ngene juraganku to aja. Engko ora digaji, Mas Jobling. Ngene Bro tak omong. Mitra Sangit kan wong iki cetil. Apike to, sing diyang sapa? Dikon ngloroti. Kone nek karo wong wedok mantane kranjing. Yakin. Mbane wong pelit lho. Iki lho. Tekok-tekok yang kian nopo? Ngroni paling ini lho. Sik ndiyangi masaku yo reneng musim ini iki ya. Ngroni paling ra level cewek saiki iki. Ndiyang to. Ning saingi sita. Rene ra tak masuk. Ning bodine masuk bodine to. Piye to? Wah, jangan elek mbok tawake. Mbok yang lho. Kayak begini barak semerke. Rambut saya abang beranang saya saiki. Ngono cangkeme ron teracas. Cangkemmu itu tenanan to. Yang ayu tenanan to. Rambutnya semene semiran abang. Yo, Mitra kae kelewat to. Ning yangmu ya gelem to. Ya mbok yen kuwi to. Anu undang Mbah Marjingan ae to. Dan yang gelem. Masuk marjingan. Dukune kondang. Ayo to. Ora saya parani Mitra wae yo. Ayo dibayaran biyen kae. Sepirang taun ae. Ani bojo loro ya. Bae. Ayo parani ae. Yo nek kira ora kodal undang marjingan. Wes ayo. Sok. Yo. Ini di Mitra ora sandalane kuwi. Ra Wibowo to iki. Sudah secangkeman. Rumah Mitra sing ngarepane lho ae lek rono ae. Kok kaya rekoso to. Iki ora secangkeman. Ning omahe rame yo ngene iki cah omahe Mitra Abdul iki. Iya kok kae meni bojone loro ya kae. Ning ora geloro to. Oh kae iki. Sama jaluk ya, Cak. Ora rek bareng bojone dijaluk siji ngono piye? Ora colong picahe to. Masuk. Parane yo. Yo. Klaten men kok sandal kono ya. Pamit to. Mas Won. Lanjut. Ane Pak Mitra. Aduh. Sudah saja. Ya nek lekaran nang mau wong gerak-gerak. Nimpal ana nek. Mati. Nimpal ambemu kuwi wong gajike urung mbok bayar karep kon nimpal. Diutek ora iki. Lah iya, kowe juragan kuwi lho. Sedina langsung bayar 1 juta. Ning karo gondol cempe. Ya ra to. Lah ya Wan, melu Mitra iki melu Cina, sengsara tok urun. Bayaran ra tau. Ora ayo ngadeg cah, apa modal mah ae. Ayo. Mah. Rasane perisa endi bayarane? Alah lele, kowe iki kan duit. Ngobrol dong. Tokmu piro? Tak hitung gesek. Ah. Kowe? Ah, duit mana? Apa sama 1000 apa iki? Ya? Apa? Balak ere. Kalau apa 1000 ora patek ra ndek 1000 iki. Oh lah bodoh, duit emoh, pokok. Mulia ana. Yo we, engko tak undang Mbah Marjingan. Dicana. Yo bali yo. Oh. Fak bali. Yo. Piye cah? Ayo lek disimpul kae ning gone Mbah Marjingan. Aku wis kebacuk lara ati iki. Padha to nek dinekke mau kae to.
Kayak duit mangawe guran. Wis yang mau celokan ae. Yo, telepon Deng, celuke model ngendi? Telepon sik. Assalamualaikum sayangku, cintaku. Halo. Waalaikumsalam. Apa ya? Lagi di mana kowe? Ayo mbok rene dilukan Ning ndi? nang Jalan Mbah Yoso iki. Ya tak tunggu. Ya wis. Ya wis tak dandan sik tak rono. Ya wis. Waalaikumsalam, cintaku. Yang betul Aji. Saya yang ketua celok matamu loh. Ayo tak. Ayo cocok. Ben. Astagfirullah. Ngapa ya ngakon-ngakon rene iki? Enek apa? Ngejak dolan. Saya yang tak kandani api-apian, rene sik. Iki ngene yang, aku kuwi duwe masalah karo Mbah Mitra Sangit. Kowe tak kau nyeraki Mbah Mitra Sangit lan nyerati Bondoreno yang. Kuah no? Mosok kon ngereti pak tuwa. Yang bisa nih demi perbaikan ekonomi kita toh. Iki lek anu nekran apike bunderan ngene kae apa kotaan ngene kae ya? Aku sik iki. Aku se iki. Lah piye nek ngene iki? Yo sing iki ae. Ya tak buseke sik. Kotaan. Ayo Ca, lek basang Ca. Lho nek kowe kono cah lah kur basa endi? Ngene Jali. apik patut ya. Endi? Nah, patut disa. Oh iya, Ding. Keren kecah. Iya iki. Ayo. Ayo. Yo, ban Bagas Mitra ayo. Nekran ae. Ban gambut. Napa, Mas? Aku malu nekran entuk ora? Nek ora ndek nekran utang iki. Utang. Tangan dus. Ora duwe. Oh ya, andu siji. Ayo utang. Randu kok. Utang duwe iki lho. Ora itu utang. Saya utang no. Aku duwene gur semene, Mas. Sik tak jiko. Ya. Di, nek re. Utang. Di. Utang aku, man. Di. Di. Colno. Oh, itu. Wes, nah gini iki aku. Yo. Ya. Aku tak siji. Aku cek. Iki. Iki cah. Aku sik dhewe lho iki. Ora, Mas. Biasane iki Ora menengo. Wih, tak jali. Aku menengo. Ayo, Wan. Siji Aku iki. Alhamdulillah. Kita pakai ya. Ayo. Telu. Ayo. Lagu kapan, Mas? Kok kowe terus lendek? Ora wis meneng ae. Cah cilik Ipris wis manut to. Ya, gedut. Koplo, Mas. Hei, ngene ora jadut goblok, kowe ngerti ora iki? Lah bae cah cilik. Nda iki dek sore yaene ya dhewe 100 dandan yang ngene dek bocah-bocah dorong mulai iki ning ndi ya Mbak Ya yo? ya iki wis jam semene barang. Ya wis ayo digoleki sik yo. Wis yo goleki yo. Oh lah kae apa? Malah dolan karo cah gerang-gerang. Oh iya kan mah dolanan neker karo cah. Wis ayo diparani yuk. Ayo parani. Oh lah iki goleki ikan mau. Padoke. Didol iki. Ayo, apa dur neker kowe entuk apa iki? Ente susu dong. Lah. Yo, apa dah? Piye? Wong nek dadi dukun ora payu. Darane wong mara, kembang nasi alum, kinang yo kaya ngene. Ya dongane iki arep taun baru barang nek nang wong mara jomblo iki. Turun, Mbak Marjingan. Nyaman.
mara daya ya sing sopan. Tracak ora ning ngono kuwi. Punten, Mbah. Mun lancang karo jenengan, Mbah, ngapunten nggih. Nek apa le berene nek? Rai-rai suram ngono ki apa sing tak kekarepe wis tak delok kotakan wis ketok. Niki ngeten, Mbah. Kula niku kerja buang rabot teng ngene Mitra Sawit, Mbah. Ning dibayar 5.000, Mbah. Kula niku mboten trima, Mbah. Kula aja ngereti Mbah Mitra Sawit lewat jalure yang kula, Mbah. Kowe iki engko tak ritual kuwi manut aku. Engko apa sing tak kekarepe iki bakal kelakon le. Sendika tahu bajingan. Parose tak celuke asistenku. Aku iki dukun kaya ngene le, duwe asisten ngerti iki. Nom, rene nduk. Apa-apane gandene? Niki Mbah pirantine? Ngono ki nduk. Kowe iki lho, nom-noman ngono kuwi ya ndek. Kaya ngene iki ora. Ngece aku, Mbah, iki nek ya duwe akeh lho, Mbah. Ora duwe lho, cemen ireng karo cemen putih ora duwe. Jomblo ngenes, Mbah. Ya tak ritual nek sirmu kepentinganmu kuwi apa sing tak karep ben lek keturutane ya. Ritual apa, Mbah? Wong ulang tahun ae nggo kendhok barang. Wis kowe iki manut-manut karo aku. Kowe anggere kowe manut karo aku apa sing tak karepe keturutan. Wis kono mulih kono. Lek dicakke lek aku ngegani imu. Ngambung tangan sik nek mulih. Karo wong tuwa yo sing sopan. Ya. Diambo. Ipun Mbah, matur mawon, kula nyuwun pamit. Mencah. Yo. Aja diteru Mbah Mitra ya. Aja plit ndak kuburan wis sempit. Masuk. Citayon, cita official. Oh yeah.